Kula nuwun warga Torejo izin melintas nggih. Wingi aku ceritane foto ning kene, Lur. Ya kok dikomeni Mas Takim, desa aku mau liwati ji. Jadi aku terus langsung tak vlog rene, Lur. Dari Gapura ke desane sekitar 50 meteran, Lur. Desa Torejo iki sak kulone Prapatan Galonan, Lur, sekitar 50 meter teka, Lur. Sak kulone ruko-ruko ana Gapura sithik yaiku belok kiri nak ke Prapatan Galonan, Lur. Nah, iki omahe apik-apik, Lur, daerah kene, Lur. Soale pegawai-pegawai tok daerah kene. Soale saya wilayah kota banget kene iki, Lur. Desa Torejo iki saya melu mondho teka, Lur, kelurahane ning mondho teka, Lur. Monggo buat masyarakat sini bisa cerita-cerita sejarah desa Torejo ini, Lur, supaya yang nyimak video ini bisa tambah wawasan tentang desa Torejo ini, Lur. Nah, iki masjidnya, Lur, jos mewah gede, Lur. Siapa sing wis tahu mrene cah cerita-cerita ini, lho. Jalan iki pokoknya ana tembusane, Lur. Tembusane ya sakit dile lapangan mondhet teko iku arah Bagel kono. Iki saya lumayan desane, saya lumayan lagi omahe. Nah, iki wis pol-polan omahe, Lur. Ayo sing do request desa Dina sing njaluk disepil, cah.